Setiap Pak Yoyok Mayang itu selalu hadir, selalu komen apa itu postingan TikTok saya selalu di komen. Setiap Pak Yoyok pos setiap Birgita hadir. Ya siap aku bareng. Halo, wilangan Lukas semua. Pak TV masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung, Pegare kaya Sri Gala. Mas Oke Mas, podang kuning gubuk kasmara pepiling ki aja ngantek lali. Nggih to, Mas? Nggih, mboten namung tenggene wayangan, reokan yo kuwi. Gajah-gajahan nggih niku. Mosok? Nggih, Ponorogo ki budaya niku yen gending aja ngantek nglalekne gubuk kasmara. Penting ngoten nggih. Penting. Ambiyen kula luwih penting duit timbang niku. Jenengan to? Nggih. Odo. Nah, tukung Mbak Lisa dan Birgita. Ini adalah sepasang merpati prasasa kaya kembar. Ayo nggih. Dedeke padha ngejimi rutin. Ayo. Iki wis Nggih. Ayo Mas, tukung. Yuk. Napa leres to Mbak Lisa ingkang dipun dawuhaken Mas Gareng menawi kados pepiling gubuk asmara menika klangenanipun Dewi Ponorogo. Leresannya wonten pundi papan setiap acara bersih desa mesti ada permintaan itu. Oh, masa. Ya, selalu nggih. Buka puasa. Waktunya sahur. Niku kangge pengiling-iling awake dhewe syukur karo Gusti nganti jam 12 iki tasih dipun paringi sehat walafiat. Iki bawa gubuk asmara iki ya dawahe jam dinding mania. Dinding mania. Ya, mania. Ini kita kirimkan untuk seluruh Mbah Lurah yang hadir. Mbah Lurah Sono Keling juga kemarin kita di sana beliau hadir dan juga semua Mbah Lurah yang hadir pokoknya tanpa terkecuali terima kasih. Betul. Kita kirimkan. Anu Pak Trimo juga penggemar wayang semua nggih. Kok jas doa akrab men karo Mbak Trimo bareng. Tandane kok. Oh, wong benten niku jan CS Elisa lho Mas niku. Walah, kula dereng kenal, dereng mate ditanggap marane. Nggih, tapi hadir terus kalau panjenengan ada wayangan Mbak Trimo itu pasti nyusul. Oh, nggih Bandung Mbak Trimo. Lalu Pak kalian ngaturaken Wilujeng Daru, Mas Arif Lumar. Mas Arif. Mas Arif Lumar ini setiap Pak Yoyok Mayang itu selalu hadir, selalu komen apa itu postingan TikTok saya selalu di komen. Setiap Pak Yoyok pos setiap Birgita hadir. Ya siap aku bareng. Lho, wila nanti untune dibegel kaya ngono. Saking ngefane ben padha kok. Niku tebih lho saking Lumer Madiun. Betul Kota Madiun rada rono. Ya arep pengen ro Birgita karo Elisa ngono wae diwangi suk-sukan teko Gading. Ugi kulaturaken dhumateng Bu Sri, Pak Jono tebih saking Surabaya menika nggih selalu rawuh. Alhamdulillah. Saksi-saksi dari Magetan yang merapat ketemu. Kita apalah kita tanpa penggemar ya Pak Yoyo. Betul. Nggih. Monggo bawanipun dhisik coba kaya apa? Ya wis iki. Lho kasmara.
Mas ning Mas Gareng. Nggih kula Mbak Lisa karo Mbak Birgita iki kaya kakang Adi. nggih gak tenang kok ya. Lha Jan coba lek cara wong Jawa ki glathik tunggal sak gawa. oh iya ta. Nggih glathik tunggal sak gawa. Gila apa wi glatek ninggal apa? Glathik tunggal segawa. Tunggal segowo ya apa? Segawa ki bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Jelas loh, keterangannya kudu jelas loh. yo yo jelas Emang WA aku wis lebokke WA aku. WA-mu rada apik. Sing dilebokne wae aku kok. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho sampe kabeh ta Mas Gareng. Nggih. Lho, sampe jejeran ora nyedak Birgita. Nggih nggih. Lho, aku ndelok kok TV masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung, Gareng kaya Sri Gala. Mas, jenengan mau betok karo mimik dong. Ah, lah. Tak cucupe. Ojo. Sri Ojo Gala. nesu ngono kuwi ya. Buat gagal. Yo, Mbak Lisa. Yo. Lingsam yen ke mutan lelampahan kan Bir. tresno tulus nadyaning buk asmara Jan opo-opone kok ya padha to, Bir? Diteke lho padha. juga sama Kayak yo. Lah kuwi sikile masalah drijine ya 5 kabeh. Bareng kok iso 6 to reng kowe. Yo 5 to 1 2 3 4 5. Oh iya ding kaya 6 tak sawang kok kene. Lah iki oyote kok. Wah ya. Lah Mbak Birgita bengi iki lho Mbak Lisa, ketok le sopan santun halus. Oh, biasanya. Biasanya rada brutal sih. Oh, lah kok ngopo kok beda? Sebabnya apa, Bir? itu goni Pak kula Pak Oh, wis de satpam. Nggih. Ya ora rasa dia. Oh. Kasar to. Ayak satu mau. Ya Mas Arif teko terus yo. Rarep yang goreng. Ya Mas Iko apa mau nganggo kopi meh padha. Dan orang kaya gurin nyadi ya biasanya luwih dengan karo Elisa. Ayo. Gua jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha. Oke. oke lah Dibuktikan kepada para netizen. Monggo. Gubuk asmara. Ya yuk.
duwe cakram. Cakram ya, kompake kaya ngono. Tenan omah Jangkarae lali ditresnani tenanan. Malah glinding masuk. Gamelan kok klinting-klinting. Ya yo ki mau ngomong glinding. Kaya kira dikalungi ya klinting-klinting. Ayo. Moga-moga. Coba. joget dan kaya mimin apri. Oh, mimin apri perbandingannya iki wedok tenan lho iki. Tenan. Oh iya, aprine Mbak Lisa mimin iki. Apa Mbak Bisita kalian? Apa? Luar biasa sangat saestu Mas nggih. Kekompakane niki gawene tresna dulur-dulur Ponorogo. Leres Mas, leres nggih. Wonten setunggalipun melih apa tesih kuat? Tunggal niki mangke sanesipun sing hot-hot klaturaken nggih goro-goro lan kula suwun dumateng sedaya khususipun warga masyarakat ing Dung Banteng. Mumpung enten wayah, mumpung malam Minggu, monggo sami wungon nganti tancep kayon. Diniati tirakat nyuwun kalian Gusti yen nonton wayang nganti tutuk lakon muga-muga diparingi tutuk anggenipun momong anak putune soleh lan solehah kabeh. Amin. Ya nang, ayo coba. Mbak Pina.